Apa? Sipohan. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Aduh. Gak ta? Hai hong hambao tale chong. Hai hong hambao tale chong. Apa e? Mas, pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolanan apa e? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti ta? Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi Kiai Senggol Modot. No eleren ngomong nyapa to? Kaya aku karo Weh. Kuwi lek ngempet kaya udun arep mledos lho kuwi wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Sik tadi. Lanjut, Pak. Lanjut, Mas. Sabar, Dik, sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho ki. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pamundhe sing agungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Jajal. Kumpung kanca-kanca komplit duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Nah, digarap nggih Mas. Dodok Mas Komet ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Yuk musiknya gen ngebasi tok. Heeh. Yuk monggo nduk Niken Salindri dados. Ya. Sing diantu-antu warga mriki, Pak. Heeh. Ya. Nah, nggih, monggo. Monggo Mas Gugu. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, heeh, coba. Iso ora gamelane? Ora iso ya musik wae. Oh, musik. Oh, ya musik. Ya, heeh. Ya, ya. Monggo Mas Tato. Ya, aturke lagune Hayang-hayang yuk kaya apa berpacu dalam musik Indonesia. Ya. Yo, kaya apa? Monggo. Gara-gara ayang-ayange penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu, Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh, heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Siang. samane kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari Pak pertama. Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ah, iya. Ditanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula Heeh. nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Ah. Enake dalange sinten nggih? Ah, Ngoten ta? iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Heeh, iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri ta. Bapak panggung. Bapak panggung. Heeh, ya. Bapak angkat bapak kangkot. Heeh, iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong lah, iya. Alhamdulillah. Alah kosong terus napa, Pak? Ya ora. Kapinu jelek kondo ya wis suwe banget tok. Oh, wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas, Pak jane. Gak pas apa? Dik Niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong Iya, halus kan ngono. Niken kan kepenak, halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi yo sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku le penak Lah ya, ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun you know. Oh, desa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten nggih. Penak ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Oh, kuwi kaya mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Jenditen. Maksudnya apa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek
cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama ning mburiku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. Nah, Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki mengenal. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki opo to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. aku nganggep Lah sing diomongke kenyataan dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe piro? Aku wis 4 loro. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 sak samene dhuwure aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa. Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Setanteng kowe, setanteng. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Isi. Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Heeh. Yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku enek cah kondang, cah misuwur, cah populer biak wade. Saya niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek Niken ki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwa aku karo anak. Wong kowe lair lho aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Opo? Wong tuwa aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi penting. Wis. Lek entuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- wong ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Hei nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra nduk gak beres Niken. Ngopo? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya, Hongkong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki? Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Sadurunge kula ndadul kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe tak ganti. Aku digacak karo wong macem-macem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Betul es batu. Ya teng mereka kayak merdamai. Di situ enak sekali loh, Nih hawanya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh, Weh. wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh, Inggris. Inggris. Inggris padha Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo opo lah. Nice one. Wah. Sungguh, fu, oi. Si hua fan. Oke. Bung pisi bung, oi. Si hua hang. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem ah. Sira ngajak sipoan. Odo. Gak ta? Yo. Si hua hai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, mbok Aini. Ini Dua ini aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Kalau ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Ini Cina. Lho yo kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Dah, Gaza. dah. Kene tengah. Lagu Cina. Contohnya. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean.
Oke, Jak, siap aku. Gue gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ambao ta le trong. Hai hong ambao ta le trong. Boy. Hai mong ka ba ambao ta le trong. Le trong ni sa pai. Ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komen ki mari elok nikel iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing ngrungokno masa teko teletong sapi barang. Wonten pamunggitan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggak katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik nggih. Tawa. Ya terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggone ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem aja. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo, matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak, Heeh, Pak saking. D. Oh, Mbak. Pak Bu. Iya. Nah, Ninggal tenang. katresnan nggih, Pak. Tinggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Heeh, iya. Mas Suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Enggak putri. aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Ya gak betah. Aduh. Kaya bledek suarane. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Sok Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing digawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tukusan kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Oh, Didalke. tengah ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Nggih, kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? nggih. Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Jeplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku ora wani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok kok. Barang niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya.
Ya. Cak Komen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek nggih. Suarane kuwi kaya ngono. Bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketoke lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, pokoknya esuk mari. Gampang. Ya. Yen was rina enggal ratri kang Minir. mong sliramu tanan liya tak tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah. Musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi Niki luar biasa. Nggih. Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niki duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Eh. Jangan gitu. Oh, Di Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngaisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual mahal Sampai ngono. Mati Prono ya. Heeh, engko. Tak celuke Mas Ardi ya. Mati Prono engko surprise. Mati Prono. Aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kulek kena ngene Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Kan sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak
Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Delok ada. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dek Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi kok aja kayak telak. Oh, tak Ayo spot musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dek. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Nggak ngapa. Saja kalau kepengin kayak biyen-biyen pas aku tahu di pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen milo gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Heeh. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak niken salah tingkah. Oh, tidak duet teman pojokan kaya belek. Belek. Derek karo moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kadane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini kok Jane kan malu-malu kucing. Heeh. Aku malu-malu asu. Lho, kok aso malu-malune wong cah elek kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Ini kan. Mas, Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. aku gak tahu loh duet karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora? Yuk, serang aja kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki niken sih. Ya, contoh sih, contoh. Ini kan blas. Diminum Langsung lah nek wong kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Lah piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedoke kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti becahe rada rene kuwi sak kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi respone wong lanang iki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi kringete ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak.
Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, ranti kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakul pentol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang ini sempurna loh, merupakan Mas, ya. atau salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras ya sakit. Iya, podo nanti besok ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya tuku Ayo. Ayo nyanyi mau. Masa ora takon-takonan musuh ora ketemu lho. Tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Bujang ning sih mau. Pujan ning sih. Wah, ya. Ayo. Oh, Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung terus. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene Sing iki. kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku kuwi rada banter, aku menengan. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi ini kan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik yo, kaya ngomong yo. Yuk. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Kurang ngerti kahanane Lugu. donya. Don lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sik. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sita. Dicukur. Cukur e. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur ki panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki. Enggak, aku yang melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah lho keri. bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar, Sabar, sabar karo sabar. bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Adi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Adi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Plete. Nemen to.
Pelebu ngerti ku nganek. Tapi lo, untungnya gak diciptakan yang sampean diciptakan yang Mas Ardi. Nah itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis kemlete. Elek wis kemplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gede. Paling gak ketok gagah nopo ndase gede iki piye Lah to. kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wes ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak cium jauh. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ana ya? bisa mung nyawang. Oh iya, heeh. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Iki mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh iya. Pancene Pak Aryo lah teng inggil panggung ngeten niku. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh Aku gitu. mau tak bolar-baleni soalnya ana caraku ku nganu kuali. Wale piye Ini to? sih bener. Sing bener kan ana Ana caraku. cara Moga pedang. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Ayo doto sik, Dik. Lah odo to sik, ya sik tak ngapalne sik ya. Ya. Bar iki nyanyi kuwi neh ya. Ya. Heeh. Yo Sindet Wijolaras Indonesia. Nah, ya. Sing derek, Nduk sing niken derek. jen istirahat luwih dhisik. Kacang Ana pamitan. ana sapa jenenge Wanda, ana Wiwik sing nembang. Heeh. Yo, bisane mung nyawang apa sak arepno cungpe ya ora apa-apa. Heeh. Yo. Monggo menika bisane mung nyawang, mung bisa nyawang. Nah, nggih saking Sidoarjo. Oke, Nggih. wonten sing mirsani live streaming Pak menika. Nggih. Bapak Soib saking Jatirogo Tuban Bangilan. Oh, nggih. Nobar. Menika Sugeng mirsani. Nobar, teng Tuban nobar Pak. Nggih. Kosong. Nggih, menika saking Mbak Tribuana Dewi Nawangsari ingkang wonten Sidoarjo. Nggih, monggo mun aturaken lagunipun musik ya. Mas Tato. Ya, ya. Coba kaya ngapa? Ya. Mbak, nyun sewu rada geser mriki. Mbak, ini lagi Mbak, halo. Halo ting dong. Agak sini. Nah, supaya Sapa? terlihat Mbak Retno Cumpe, Mbak Wiwi, Mbak Wiwi, Mbak Wanda. Mbak Wanda. Mbak Wanda, Mbak Wandu. Terus Mbak Wandu gitu. Nggih. Ya.